Meskipun kamu tidak bersamaku, kamu memilih bersamanya. Terima kasih kamu sudah pernah di atasku. Apa sajane iki jeneng? Harane. Golek omik ya, golek omik. Kowe kok iso ngendang kaya ngono apike kaya ngono ki? Tanganmu ki mok susuk apa piye? Mboten, Pak. Mboten nggih. Ora panas to ngeplak kendang? Mboten. Monggo bapak ki lek ngeplak kendang suwen ngono kepanasan. Pak nu jane bapak ki banter ning suwi-suwi alon-alon ngono mboten. Kulo tanganku ki ora iso awet kaya tangane sampean. Beda lek ngeplak bokonge Bu Duwi, lah kuwi beda iki. Ayo, ya ini kok wis tangi. Ayo, ya ini kok wis masak. Ayo, ya ini kok wis cedek geni. Bake maratuwaku. Wit mulai ngendang wit umur piro, Nduk? Haryono. Anu Harani. Kawit kelas 3 SD, Pak. Kelas 3 SD pun ngendang. Pak Yon. Pak Haryono, aja ngopi to. Golek mik Pak Yon. Piye pendapatmu tentang pengendang wedok siji iki lho? Heeh. Piye Pak Yon? Luar biasa, Mas. Loh, luar biasane hebate nggon apa? Nggih biasa di luar. Tegesane teng jaba niku sinau kendang niku wau ngoten. Oh, ngoten. Awake dhewe selaku dadi wong tuwek-tuwek marem ya Pak Yon ya? Marem no kantun ndongakne. Ndongakne piye? Nggih muga-muga cita-citanipun saged tercapai kan ngoten. Cita-citane apa to? Pengen apa to? Dadi apa? Rabi niki, rabi. Mboten. Mboten to? Mboten. Saiki wis kuliah wis lulus urung to? Dereng semester 7, Pak. Oh, semester 7. Nggih. 7 muga-muga entuk pitulungane Gusti nggih. Amin. Anu Amin. dititipne Pak Don niki mawon titipne. Titipne piye maksude? Maksude nggih kersanipun dipun didik kersane lare menika saged tercapai menapa cita-citanipun. Wong dosene ya Pak Dodo kuwi ya. Nggih. Dosene ya sing ngendang kuwi ya. Nggih, Pak, leres. Pak Dodo kuwi lek neng kelasno lek mulang ngono galak ora? Galak banget, Pak. Oh, galake piye? Galake piye? Anu, Pak. Nggih, Pak, ulatane mboten penak, Pak. Oh. Kuwi berarti kok ngomah kerah karo bojone lek ngono kuwi. Mboten ngertos duka, Pak. Mulai ngajari ngendang awakmu sing ngajari ngendang ya Pak Dodo kuwi to? Nggih, Pak. Oh, lek ngajari ngendang kok mburi kok ngarep biasanya. Jel. Halo. Lek ngajari ngendang kok mburimu apa kok ngarepmu? Ditakoni tenan kok. Pak Dodo kan saged bolak-balik. Saged bolak-balik berarti kok ngarepmu. Oh, alah. Oh, Pak Dodo ki bolak-balik gelem to, Pak. Maksudnya ngendange niki. Lah iya kendange. Lah nggih. Lah iya, lha rumasamu apa? Nggih mboten. Lho, mboten piye wong aku ngomongane kendang kok mau. Sing pikirane kotor ki awakmu kuwi aku ngomongane kendang lho. Nggih, Pak, ampun. Heeh, iya. Kerasan yo melu dijual ras Indonesia. Nggih, Pak, alhamdulillah. Saman bareng bis Amor Yoga apa bareng Heis Amor Sinden? Bareng bis, Pak. Bareng bis. Kok ora bareng Heis ngopo? Heis iki nggone wong wedok-wedok. Lah kok malah bareng gene wong lanang-lanang. Dicutat niku mbak-mbake niku lho, Pak. Oh, dicutat. Oh, lek ngono ki lek gampang loro ati kok sinden kalah saingan ya ngono kuwi modele. Iya, iya. Saya nggih Pak Yon nggih. Pangkat tak jak omong ya, men. Nggih saepe. Saepe iki apa? Sae tur apik. Wah. Keparat. Ayo baca ke, ayo kan. Nah, ya. Cah kok apa-apa. Sak liyane ngendang sing mok kuasai apa? Har. Sak liyane ngendang, liyane bonang. Dalang saged mboten? Dalang iso ora? Dereng, Pak, dereng belajar. Suluk-sulukno ora iso? Mboten, Pak. Mbok sekali-kali ketokno sulukmu. Gen iso kabeh dipelajari kabeh lho gen multi talenta. Ya, ya kok. Ya ta ya. Jong guyang-guyu nyawang compe ya. Ken. Ken ben pacare compe iki lho sing gender lho pacare. Nek ben.
Masa to, Pak? Heeh. Kok rumah saku ya Mbak Congpe kabeh krune DLI dipacari kok ya. Oh iya, Be, Congpe. Ngono ya, Be. Dilokne nikane bener ora? Golek mik disauri. Darane bisu kok. Heeh. Mboten Dik gosip. Oh, gosip. Nek sing tenanan karo Ardi tok. Kayak ngono iki kan. Jare Ardi, jadi kowe iki turane Congpe jarene ngono. Iya. Urung-urung tau diapa-apa. Air. Meskipun kamu tidak bersamaku, kamu memilih bersamanya. Terima kasih kamu sudah pernah di atasku. Apa tajane iki jana? Omong kamu ki lho. Di atas doaku, Aku Pak. mek maksude tok. Di atas doaku. Di atas doamu. Nek kowe ora keloro-loro atimu to, mergo apa? Ardi ki mripate ora blereng milih niken wis pas. Ya to? Biyen gak ngono kuwi. Sapa? Ardi Oh, saurunge niken mlebu ora ngono kuwi ya karo kowe. ora. Lho, piye dhisik saurunge niken mlebu piye karo kowe piye? Biyen aku bareng bis Heeh. digerayai kombure. Iya to, Mas. Madhep aku. Hah ta? Oh, wilo kapan wilo? Ya, saiki sono sing ayu, biyen yo. Enggak, Pak, aku enggak mau membuka masa lalu. Iya, wah untuk nih wae. Ya. Kanca-kanca, tepuk tangan buat Nduk Angelia Maharani. Aneh-aneh ya gong kanca-kancane awake dhewe. Aneh-aneh. Kok ndelalah ya, Tru? Ndelalah piye? Awake dhewe dhisik iki ya duwe pembunang penerus wedok ya duwe dhisik. Wah, ngono ah. Terus mbok saiki nyandi Paranus ganti Angelia. Wah, iya heeh. Kowe isi Surakarta ki ora bakal kelangan sumber-sumber utawa bibit-bibit unggul. Oh, ngono ah. Ayo genti Nduk Legit. Wah, legit. Ha. Ya. Nduk Legit arep nembang apa sing alus-alus, Nduk? Engko saurunge gradakan, ayo. Anu ning kono sik. Sobat jeneng Angelia, ayo arep nembang apa, Nduk? Ya. Ya. Aku ora ngarani sing paling mok senengi sing kira-kira sing ngendang ki iso. Nah, apa Nduk, Git? Nah. Langgam mawon nggih, Pak. Langgam oke. Siap. Pelok nomor Silindro. Pelok nggih. Nah. Pamintaku ngono ya kena. Nah. Ya ning tawang ana lintang ngono ya kena. Apa Nduk? Legit. Ayo, tak dhisikke. Silindro mawon, Pak. Wah, Silindro ya. Napa? Silindro napa? Langgame napa? Podang kuning. Wah, podang kuning. Nggih. Nek ngono karo ngadeg nek podang kuning. Nah, ya. Nah, ya.
Banggane dadi wong tuane ya terus nek duwe anak-anak sing duwe talenta, sing duwe kebisan. Heeh. Aku ki dadi wong tuwa. Wah, leku bungah ora karo-karuan. Anakku karo anake Buduwi kuwi sing barep kuwi wis mayang tuwa wis ndalang ora ketang awan. Oh ngono. Ya. Adike wedok si Tata kae wis lomba macapat menang, lomba nari yo menang. Burung sing adeka. Oh ngono. Lah iya. Atas iki ceblok rada saka wite kok, Truk. Lah iya, heeh ya. Yo, dibawani mboten, Nduk, Cayu. Langsung langgam mau. Oh, langsung. Oh, nggih. Coba. Nah. Yo. Nah. Ngene iki sesuk sampean mlebu sekolah ora, Git? Besok libur, Pak. Loh, sesuk lak Kemis. Nggih, gurune gerak jalan, Pak. Gurune. Sik, gerak jalan ini dalam rangka apa? Hari guru, Pak. Oh, sesuk hari guru to? Nggih, Pak. Oh, alah ngger malah aku radong. Wong aku hari bapak ya ora ngerti. Bojoku ya ora selamat hari bapakno ya ora. Lah ya iya. Ya. Kok sesuk bener to ora mlebu tenan? Nggih, Pak. Libur, Pak. Siap. Ah, sekolah sing pinter ya, Cahyu. Nggih, Pak. Nah, sekolah sing pinter gapailah cita-citamu. Setinggi langit. Angkaten derajati wong tuamu karo kekondanganmu lan kepinteranmu. Padha karo Mbak Yumu Niken Salindri iki tenan. Nggih, Pak. Wong tuane yo melu keangkat mergo popularitas sing diraih karo Niken Salindri. Heeh. Sapa sing ora ngerti Mama Wiwin saiki? Ayo. Karo Bapak Soleh. Lah iya, urung Pak Supono Degleng, Pak Kandung Niken. Oh iya, heeh. Pancen bapake yo dalang. Oh, bapake Niken yo dalang. Dalang tur trah Klaten. Oh, Klaten Jawa Tengah. Heeh. Oh iya. Jadi Niken Salindri iki yo trah Klaten. Heeh. Mula Klaten iki akeh sing do kondang. Oh iya. Dalang Mbah Narto Sabdo kaya saka Klaten, saka Wedi nek ora kleru. Almarhum Ki Anom Surata ya saka Juwiring Klaten. Oh, ngono ah. Almarhum Ki Warsena Sleng kuwi ya Klaten. Oh iya. Duwi Boim. Lah iya. Yo, kaya ngaman, Nduk. Buka celuk ya, Nduk. Nah, ya. Podang kuning ki biasane Mas Tarno Tania Jaya sing nyuwun. Yuk. Iso awane ngomah wis ora krasa. Uyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miterang gonku goleki ora krasa. Esok awan nganti bengi. Iman yen nganti liya kang ngawat. Kleyang nak sawang mentelak ning kapan. Kekencangan tari dik saka kaduan. Sarawi ngotre dewe ngale pencoan. Yen klangon nyanding slirane ora bakal atiku kaki lali.
Ya, dangdut apa badut manut? Sik, kowe aja lungguh sik. Men disusul karo genduk Niken Salindri. Sesuai karo janjiku mau pengin ora mung nembang ning kudu nganggo jogetan jaipongan. Ngene ya, Trek. Ya, mergo iki nduk sapa legit iki talentane ora mung nembang tok, Niken ya ngono. Apa-apa iso. Apa iso? Nah, ayo. Coba Gen susulan adikmu legit medun. Pak, kula selain nyanyi kalih nari kula tangane iso dicoklek-coklek lho, Pak. Lah, aja to, Nduk. Tangan kok dicoklek-coklek. Pripun? Ngene lho, Pak. Piye kuwi dicoklek-cokleki? Aja to, Nduk, iman-iman ngono dadak. Sik to, Pak. Arep eksperimen, Pak. Piye tangane piye? Piye kuwi nggih? Sik kan kuwi. Tangane kok diceklek-ceklek iki iman-iman wong sing ora utuh diutuhke lho. Iki pokoke engko kaget Pak engko Pak. Beh, lah iki cah nyolong. Piye nggih? Nyolong. Piye dikapane tanganmu dikapane. Pot. Heeh iki. Iki ketok biasa ya Pak. Biasa ya padha aku. Ya Pak, delok ya Pak. Heeh, piye. Loh. Aku ya iso nduk ngono kuwi. Ada. Piye nganti tekan ora lara to? Mboten Moko Pak. wong normale pole semene iki lara lho. Samane iso kelet nganti tekan kene. Nggih Pak. Paling mek sitok-tok kuwi. Mboten Pak, enten meleh Pak. Niki Pak. Piye? Heeh, ya wis, Pak. Piye mau keluar? Kuwi piye kuwi nggih? Wis ora kan? Bisa to Pak? Biasa aku itu. Ora alah. Halah. Iya, iki kelebihan. Kok iso ngene Ya piye? kuwi bokonge sik urung jebabar Pak. Lah kene kaya ngene. Ora iki mesti nek biyen cilikamu ngopo ngono paling iki. Ngopo Nduk? Git cilikamu iso Nyantol iki piye iki? Iki nyantol. Iki jek enek-enek Pak. jek nene. Piye. Piye? Apa nih ya? Heeh.
Tapi ki kudu di zoom e. Iya iya iya. Iya ya di zoom. Ngerti di zoom barang. Gamelane jen kayak arep solo spell kae. Ah iya. Ya. Piye kuwi nggih? Piye Pak, Pak? Ngene lho Pak. Heeh. Dipluntirne ngene Pak. Heeh. Lho iso lho Pak. Iya iya iya. Heeh. Wis entek mending. Kok iso Enak ngono meneh, piye? Pak. Piye neh, piye Piye neh. neh ijek? Ayo Tapi ki- ijek. Tapi Pap. ki kudu linggih Pak. Wis peng 3 wi mau 4. Iki enak-enak ki. Yo Piye, piye? Piye butuh apa? Butuh apa? teng dhuwur. Heeh ya. Ngene Lagi to. nek panganane. Oh dipangane sisine sik. Apa dipangan sik ngono? Tempe kok iso ngawe-ngawe ngono. Pentole ngawe-ngawe, Pak. Ya. Iki ngomong arep atraksi apa? Yo arep atraksi pokoke. Ini tapi ki kudu di ngene Pak. Ora apa-apa, nek katokan to we. Heeh Pak, rangkepan Pak. Oh rangkepan yo wis. Ora Tapi rangkepan. isine Pak. Ora apa-apa, rangkepan ora apa-apa. Ora masalah. Ora masalah cek cilik kok. Isin lah. Alah sithik kok. Kanggo rangkepan gak iki, Bu? Lah nganggo apa ora kok? Lah deloke. Kanggo tapi shot. Gawe kok. Nganggo. Kanggone shot iki. Ya ora apa-apa. Ah, dah. Makasih Mbak Niken. Ini kita angkat dulu. Ya. Aja nyincing-nyincing. Lah piye? Wis hop sakmono ae. Ngono Pak. Lah iki kita nangkal ki piye iki? Iki nyangkal lah iki kenalan lampu dapat kabeh. Wis. Wis kabeh Pak. Enak-enak. Wis. Jadi jek enak tapi angel nih iki kok. Ngapa sing piye? Iki dene iso muni. Apa nih? Apa nih? Kok iso muni piye to? Saged muni Pak. Muni piye? Niki lho Pak. Muni piye pinggir? Sik, kok iso muni? Muni piye? Iki nyantol bae iki kene. Alah. Sosokne rasa nggih gelungan. Kayak helm. Piye iso muni piye? Nih, Cek iso muni apa ora ya Pak? kadung di mic munine bes di sini ya. Janono. Oh gak usah nek Piye? Pak, gak usah. Oh, malah Gak usah, gak usah. Ora usah. Ini monggo Pak. Oh, alah gen. Rapine. Iya. Banyak. Tepuk tangan dulu buat Legit. Ya. Oh wis kadung dudu barang kalir ora Terima kon kasih, tepuk terima tangan to, Pak. kasih. Ya. Ora apa dhisik iki lahirmu lak ya lumrah to? Nggih Pak. Kok iso ngono kuwi lho? Piye Iya. ceritane dhisik piye? Iya, Kamu nggak menemukan itu pada saat kapan dan gimana? Dari kecil Pak. Wis iso ngene-ngene ngono. Iya Pak. Ulang Iya Pak. gen. Aku ra iso wis asam urat dadi. Terima kasih ya, Ndro. Nggih. Siap-siap ya, iki saiki joget tarung karo Mbak Niken ya. Nggih. Ki jaipongan. Anu, ready. Kekno Angelia Sundak. Nggih, Wi, coba sini. Nah, kekno Angelia. Saka Bu Lis Maksum. Nah, sebagai support. Yo, lagunya apa, Ken? Bajidor Kahot apa Bajing Loncat? Bajing loncat. Bajidor Kahot. Bajing loncat. Oh ya, bajing loncat. Ya. Sing slendro apa sing belok? Neng slendro, Pak. Slendro, oke. Ya. Bagian anu apa jenenge ngerep siap-siap Mas Wisnu, Mas Bobo. Kirantine ditokne, ya toh. Ganti Pak sing nge-rap saiki. Sapa? Pak Dodo karo Mas Ardi. Ya aja. Pak Dodo kok kon ngarep ya ora iso. Ya. Pak Dodo isone gawe lagu. Ya, coba kayak apa? Tanpa bawa. Nyok. Ya. Balungane iki Mas Edi ya wis iso ngabiantara sowan Mas Edi Kitun. Terima kasih Mas Edi. Selamat atas kelahiran anaknya yang kedua. Cewek apa cowok? Cewek. Jos. Luar biasa. Selamat. Barepe cowok iki cewek. Wis komplit.
Dua anak cukup, keluarga berencana. Ya. Kabeh, heeh. Kerajaan budaya, heeh. Ya. Yo, kaya apa? Balungan kenthel sing seru. Oh, ora ah. Iki balungan jotos-jotos. Kyai Sekar Madu gamelane sing Kyai Gadung Melati ana ing SMKI Surakarta nggih ujian Mas Jendra. Oh ngono, ya. Makaca, yuk dadas. Mbak Retno, ejing. Bajing loncat, bajing loncat ke astana halang. Abdi lepat narosan tian jasa
wedok iso ngendang, iki Wiraswara iso dadi Zuru. Ya. Ya. Ejing. Ya. Bajing loncat, bajing loncat ke astana. Aduh, hati lepas narosan tadi yang luar biasa. Gen leren sik nduk niken karo nduk legit. Ya, engko wayahe campur sari tampil meneh. Oh iya, gen diselingi diselani karo Mbak Retno Cungbe kelawan Mbak Mayang Anjarsari iki mergo ana mandat sing kudu tak aturke utawa tak paringke kanggo nduk Mayang kelawan Mbak Retno Cungbe. Oh ngono. Ya. Icik-icik grup. Wah ya, ya. Ya. Ayo jumeneng Mbak Retno kelawan Mbak Mayang Anjarsari. Wah, ngono ah. Supati, supat. Ya. Ya. Kayak apa musiknya? Yuk berpacu dalam musiknya Indonesia. Mas Tato CS. Yuk. Cungbe, Rene. Atasi. Ora dikei duit kok ndak cerewet hae. Atasi. Gelem ora? Alah gayamu lho. Mau mbok rasani ning mburi. Rasane piye, Yang? Mbak Ikae nikah terus karo Ardi ngono. Heeh. Kok kene kapan? Nah, Mbak Ika. Ku lho. Ya, ya. aku grogi, Mai. Nyapu to napani dhuwit 200 e grogi. Biasanya Pak Kangkong ya aku 20 lho, Mai. 50 kok 80. Ya, itu. Niki Wis sing sah, mari Pak. iki, Sah. Sah. Iki dikelupukno kas apa anu? Sakarmu. Ya ben wong loro kuwi lho. Nggo nyeblak Ah, Ben. saka Mbak utawa Bulis Maksum sing ana Den Haag. Ini Aku ya? lek mung nganggo anu dadi peralon, Iya, menyampaikan aja. terima kasih atas rasa belas kasihan kepada kita. Belas kasihan koyo yatim piatu. Iku lho Pak, mau adewe dibukakno donatur yo ning TikTok yo. Diupload terus yo. Alhamdulillah. Donatur piye? Ya open donasi buat geng Icrit gitu, Pak. Oh, wah jenenge geng Icrit to kowe. Sing jenenge yo netizen, kita Oh, nggak iya, iya. tahu. Saiki penggemar Dwijo Laras semakin meluat lho iki. Alhamdulillah, Ya Pak. gara-gara awakmu, ya gara-gara Itu, Niken. ya berkat dedikasi kita yang
sungguh-sungguh terhadap kerawitan dan pewayangan Indonesia. Oh iya. Ngomong apa toh, Mak? Iya, kita kan bekerja dengan sungguh-sungguh dengan penuh semangat toh. Iya toh? Iya. Jadi kalau kita bekerja dengan sungguh-sungguh, dengan semangat, dengan penuh keikhlasan nanti akan ada imbal baliknya. Semesta akan menjawab, Pak. Alah gayamu, nek ngadeg kene iki Pak semangat, nek ngono yo merem matane. Aku njaluk anu lagu tus ragenan. Wah, apa iki? Kudu metu jerite. Jerit grup kok. Urung kudu metu iki to. Wes sik parah. Nah, neng aku njaluk digarap rong irama, sepisanan seragenan nyel, sing kedua cara samboyo. Nah, Iya. Jaran, Pak. ayo. Ya, coba. Jarane pundi, Pak? Jaluk kaya oksa ngono kae lho, Pak. Jarane Jaluk. Wong jarak iki enek kok tak siapke tenang nang Sing pikir. total saiki nek komo. Wah, ya krek iki. Ya, kok sik. Sih, boleh sih. Jarane sih. Saiki ndang. Jaran. Golekno sih cepet cak cek cak cek sacet Ya. sacet. Iya. Iki lho ditampani to. Iki jaran apa gajah? Ya gajah jare wis seneng telalene. Ya seneng tapi kan Iya, Mas. Ya biasane ora singa wae singa anu Singa. banteng. Banteng. Heeh. Oh, celeng. Celeng, ya. Celeng banteng enek. Ya. Nyoleng celeng. Kok yo. Ya jaran milih dhewe. Ya, disiapke kono. Aku naik kuda ya. Eh, Aku naik kuda. kuda. Heeh. Kudane kuwi kok semaput lho. Au. Kuda kok au-au iki nyap. Ya, coba. Ndlang, ya. Ya coba. Ah, belok wae. Aduh. Ah, ya. Yo, maka Mas Guru. Iya. Demiungger. Ungger. Ungke, Ungger. ungke. Ungger. Icrik crit. Icrik crit. Amit Pak Allah sing ngekon Pak Kangkong. Crit. Mari Den. Icrik. Alah, micek wonge. Icrik crit. Mripate milih aku, Mas. Icrik. Ayo. Ayo. Dijalan Indonesia iki. Ayo, base iki batu ikut. Lagu gelap spesial buat para guru audio. Dengan Mas Guru penak banget. Gak betah we. Mas Guru penak. Ojo cerit sik lho. Pengen nguyo. Masukin. Pak Dodo mau penak ora? Penak. Mas Gabyong mau lho. Iya. Mak serang lho. Kowe cerita ora? Siti. Apa ya? Kowe Apa? kowe Pak Dodo aku Mas Guru ya. Alah. Ngono. Lah ya kok peken. Ayo masukin Mas Joko. Mas Guru. Piye toh?
Ati ra iso ngapusi, Nduk. Ayo Biomban. Nggih, Raden. Ayo dilanjut Biomban. Kaya ngene lalakon
Kuwi populer ning daerah Kediri, Nganjuk, Blitar, Tulungagung, Gong. Heeh, ya. Yo, mulai iki akeh sing padha WhatsApp jian. Ngono. Heeh. Nanang tunanetra ya menyimak nggih. Wonten nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Mane kepareng nyuwun lagon ngatresna sejati ing Nyekar Arni. Oh nggih. Heeh, ya. Iki uga saking Pak Ngadinu Pondok Ungu Jakarta. Ndoreng ngebiar Mas Kangko, matur sembah nuwun ugi. Assalamualaikum, waalaikumsalam saking Paiman Jayapura Indonesia Timur. Ingkang asli saking Sukoharjo Makmur. Oh nggih, nggih, matur sembah nuwun. Kathah sanget ingkang tasih memonitor wonten ing YouTube kang sarta wonten ing TikTok mbah nuwun. Heeh, uga Mas Bagong Bojonegoro uga tasih monitor. Datan Kantun Asmara Santo Madiun. Monitor ki dalang nggih. Sampai jumpa besok tanggal 22 wonten ing lapangan Pujaseran Jiwan Madiun. HUT Golkar yang ke-61. Oh ngono, Tru. Ya, heeh, ya. Lah saiki musiknya digarap, Gong. Musiknya digarap. Heeh. Heeh. Niken Salindri ya, Niken Salindri. Heeh. Enduk Ken, lagune apa? Manut. Ya. Manut karo karepe anak wedok, heeh. Nah, nggih. Weh. Iki adik kula nang saka Rembang ya menyimak, Gong. Masa? Ya. Ki Sigit Arianto. Ingkang nembe umrah wonten ing Mekah Al-Mukarramah, Madinah Al-Munawwarah. Oh ngono. Ya. Ya, Dik Sigit Arianto sugeng hamirsani. Oh ngono. Ya,
Ayo Nduk kan, nyanyi apa Nduk? Ya ijik lah sepate. Isih, ya sepati musik. Ikan gen medhun sik. Sesok bablas nyanti Nduk kan? Tanggapan nyanti sesok. Mijing ten Tulungagung, Mbak. Oh iya ya. Mirsani nggih, Pak nggih. Mirsani nggih. Lah aku lek nonton rono kon piye? Nggih. Rono ning Tulungagung ta? Nggih ta? Heeh ya. Mengke kula kei VVIP terus kula ken minggah. Oh sip. Oke. Nyawer nggih, Pak. Ngomong ibumu sesuk budal Mengke Tulungagung. nonton niku, Pak. Apa? Napa sindene Pak Minto? Oh iya. Kali Mas Ardi ya, Pak. Adine gelem tak jae. Tarinen gelem ora? Buron. Gelem di. Buron. Sesuk mangat Tulungagung di. Nek cinta yo kudune gelem mangat. Ayo sesuk. Ning Tulungagung. Aja main latihan ae. Oh, alasane latihan kuwi asine ora. Kuwi asine gawe video klip karo Nanda Kentut. Arep madeg dadi ratu. Ternyata. Nanda arep madeg dadi ratu Mananda. Ya, sinuwun Mananda ya. Esuk mangkat ning Tulungagung. Ora masalah atur karo dolan kok. Bapake pengen refresh. Ora mau nyambut gawe wae ning sekali-kali iki piknik. Pengen nonton. Pengen nonton ngene-ngene ya. Ora aku wis. Bapak ki wis adoh karo bangsa sing ngono-ngono kuwi. Sabis. Oke. Sabis masuk. Mangan bareng. Seragam yoga ya. Oh yogane kono kon ngalih kabeh tabuhi di LI ngono ya. Kono yogane tuwek-tuwek Dik. Ya ora nom-nom ya. Ayo lagune apa Nduk kan? Dan apa, Pak? Manut sing saiki enek sing nyuwun sinarengan. Terus ana sing nyuwun tresno sejati. Oke pokoke sinarengan, heeh. Niku mawon. Apa? Apa Mas? Puspitanala. Oh, Puspitanala. Iya, heeh. Oh, ya, musike anu gamelane nututi ora iki? Ya, nututi jajal.